Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma mau arep toto-toto guys. Apa nanti Mbak kok toto-toto? Ape mudik guys, mudik. Tak pasangin tripod. Nah, oke, seperti biasa iki ape noto gomblok. Wis koyo ape minggir guys. Kembali. Iya, digawani semangka mae. Aku takut. Satu. Sing tak pakai, jadi gak usah dikek nenggone tas misal. Iya. Soalnya kami rong garing. Ya pengen di Mbak, toto-toto apa mudik nenggone randu guys. Suwi gak tau rono apa. Mumpung iki bar tes, dadine ape tilik mboke. Tilik mboke guys. Iki wek diperi. Jadi sing ape dinggo peri gak tak lebokno tas sing saline dilebokno tas. Sing kedinggo celana lepis, klambi, seporot, sempak, peri. Oh, pus. Kok polang kok kayak jarian? Ning kono ki nek nganggo ngene iki, peri tak gawakno ngene iki engko solone urung garing. Yo telung setel. Rono rene ben ngusungi gombal ngusungi gombal. Nek sitok kaos ireng. Nggawa sak sithik ae. Terus nggawa apa? Nggawa jengkol. Nggawa jengkol. Kan nggawa apa-apa. Iki ape ngenteni liburan. Iki jek suwe liburane dadi mumpung iki apa prai. Dadine rono kan sekolah langsung budal langsung rono. Paling kemungkinan nginep 2 malam pemirsa. Soalnya aduh ya. Ini semangkanya juga ini. Lo jengkol juga nih, tak tukoknya jengkol sekilo. Itu 2 kilo nih. Yo, ini jengkol, orang gua apa-apa. Ya berapa? Nah, enak mak guys kalau dikit terigu enak. Lu bahno. Oh iya mak. Berapa?
Nah, kalau Pak Anto belum besok. Minyak kan? Minyak. Pak. Kenal kan? Ini olahraga terus. Udah olahraga, sehat. Banyak terus jenis sok banyak gitu. Pas saya banyak. Enteng. Enggak ngombe. Melancarkan. Aku tanda berani ngombe. Melancarkan darah. Nah gelas kakak. Ngalir. Nah gelas loh. Entak semua. Merawat turut. Jadi ngono. Nek sing kare Gusti Allah e. Dan rodok bertahan. Banyak ini loh banyak ya. Jadi biar lancar darai. Semoga bere apa. Aku semua 5.000. Abote ngajak ni ama. Ya berani. Entar becok tertarik anggap melantar ya. Becok. abote tok. Tadi. Hanya kok. Kuning apa, Bang? Kuning kan dah bang. Kuning. Lah kuning sini. Kak abang nih kuning. Ya oleh abang lek. Tuh iki senenge semongko darah tinggi kena pangan ini semongko timun. Loh, iki mah rendah oleh. Lah iya, makane panganane semongko. Lah kan Darah gula bukan akeh enggak sithik kok. darah tinggi sebenarnya. Ya gula alap. Nah buka nih jadi. Apa yang gosok seragam sekolah sih. Anaknya juga tanah. Orang umur ngono kae to, Kak. Enggak apa. Cek Tak beli. itu enggak entek kan gitu. Pas ora Tak silpi tak kayak gini santen mbek opo gula. Wah, to tak Anto jadi cek anget ya? Heeh. Sakit ta? Iya. Tapi ya medok kok ya. Jerone medok. Kayak Enak. lopo. Pakai gula bang rong metek. Aduh, kuntuku kan berasa. Ora kakek kok. Pak Anto dhewe anak pakai 3 metek. Kan aneh kok aku. Aku digodhog lho, dirempah. Dirempah Godhog enak. Godhog enak. Gede ya meneh. Gede tak umur nang jembuk meneh. Lah Kan orang duk lho Mbak, mau duk tak apa Mbah. tapi dia wis medok mak ngene iki. Bego gayelan. Maksudnya yo empuk ngono aja. Bego gayelan Mbah, sore kok arek gayelan jadi. Mbak tuku krepek aku 3. Ngene iki enak nek pas udan sore-sore. Ayo, tuku krepek aku 3 bego mling Jepang. Enak, Guys. Aku mling Njaluk Jepang. Kuwi carane piye, Mak? Aku godhog sik nggo banyu. Tak silepi ya, tak buak banyune. Banyune godhog tak buak. Heeh. Tak kei banyu, klopo, mbek gula tak irisi karo santen. Klopone iki sak ora santene tok. Sak ampase. Ampase. Enak. Jadi nek banyune nggo buak. Tak tambahi uyah mbek gula. Enak iki. Aku nek ngene iki cek doyan maksudnya iki klopon. Lan banyak kan? Dang, bermangan. Karena Oleh Pak Ndingi ka lho. mbak ini Tak godhog iki. Pak kon mbang kon godhog Mbah Di. Kon menyok kok gula bang. medok. Dia tak metak par. Kowe cek bindingan Cek cok ku lho, tak rempah batin. Cek cok. dirempah ya enak. Ah tak godhog sakmene muan kok si cok iki kok. Dirempah tapi pedes ngono kae. Iya, aja asin-asin, enak. Gedhok enak ngono cangkeng. Dipantes godhog ki enak guys naik rempah. Ana tempe iki mblenger ndira kok tempe. Liyane dirempah mbek ngene iki apa namanya? Iki klempon. Pati kacok. Iki kan putri yo kena. Toh iki gula bang. Gaweku nek Semarang kae ngono ki aku. Digawe putri kena. Rom anu warkopo digawe klempon. Kok dikeki gula bang. Digawe apa-apa kena. Diketus ya dadi terus berapa kok jadi? Enak. Kan digodhog lagi kaya pentol iki. Heeh. Bunder-bunder. Enak iki kayak klopo. Tasku ki pedot, enak tas Mbak Deni, lagi tasnya sesuai ini kok coplok. Pedot. Karena tak ngembang kok anu, tak jahit ngono. Udah gombal. Iya. Semoga dicok ya. Kan kalau kowe jek-jek kedung joke. Joke itu cilik. Aku pokok larang kabeh yo iki. Nah, kan Lah iki mari apa tahun baru ini? untuk 5.000 saon. Lah tarah aku ngono. Arep tahun baru. Makanya apa-apa ki mulai munda kabeh.
Sakit mulai dhewe sekolahmu. Atake mulai Sampai SD. anu TK. Kok nyogok dhewe. TK mulai Biar nyogok. Diterani saling dhewe. Mami. Pak Dewi. Iya. Kok angin. Dol kan. Sini. Mbok kok dikritik? Enggak, kok ijo ketok arang-arang. Iya Grimes. Anu ketok lho bawane gede terus. Ngerti kan? Oh iya. Kembali. Malah tenan aku yo tak. Angge tak anu aku malah kita gantung tuh adus. Ya wes nanti dilanjut lagi guys, udah tasnya jebot. Guys, kawanane. Urung selesai ya. Cik ngenteni gomblok. Dan iki nek jengkol, semangka, terus apa? Radione P3 guys, kok radio. Son. Tinggo ning kono. Wis pemirsa. Oleh tata-tata ya sing ngene iki gawane Mbak Isma ra nggawa apa-apa. Cuma nggawa apa jenenge jengkol. Enek 1,5 kilo ya, sisi tengah digenteni mae terus nggawa semangka. Sesuk tukokno apa neh kono. Tinggali duit wis padha ae, abot-abot. Soale wis gawane apa ya gombal kuwi pemirsa. Soale ning kono 2 malam ya. Soale Dik Peri urung liburan, dadi jek sekolah. Jek masuk ngenteni sampai tanpa rapat lagi liburan. Liburannya ketoke tengah bulan pemirsa, sampai tahun baru sok dadine yo. Kok malah kesuwen yo iki sumek udan. Mbak Isma tronone esuk. Ora awan-awan, maksudnya ora sore-sore engko nek udan. Dalane iki separone wis dadi jarene, karek sing separo iki kalau Masku pas mampir kene tak tekoki dalane wis dadi kurung. Yo jan iki kene kono mok 1 jam, paling nek suwe ya 1,5 jam lah kuwi. Tapi nek usume udan kok rak yo gage-gage ngono pemirsa. Peri yo gak oleh izin suwe-suwe dadine gak iki karena weekend maksudnya pas prei dadine yo srono. Nek sok liburan iki suwe mesti bertampar apa preinane 2 minggunan. Ngono. Salonku pe tak gawa ning kono aku nggo nyanyi ning kono ora duwe hiburan, salone tak gawa rene. Delal rusak konslet. Untungnya kena digawa ning ndi-ndi nek iki kan bluetooth ya pemirsa. Wis digawane rono ki ya apa kon jipuk beras, mbek Masku dikeki beras. Untuk bantuan ke pemerintah pemirsa apa beras yo dhuwit minyak goreng ngono kuwi. Lah Masku gak masak, dadine yo utuh, buke wis dikasih dadine mbek ape dikekno aku jarene makane rono tak jipuk mumpung yo prei. Apa ya semoga-moga ning dalan renek apa-apa ya pemirsa dongakno lancar, selamat teko kono. Ambek Dik Peri sing Peri ngene. Karo ayah lho, ayah ki ndi kerja ngono. Lho nek ngono gak situ jare. Piye Dik iki kae geger ngajak rono. Ya wis pemirsa. Tarai ya wis suwi iki gak ning gone Randu, terakhir rono ki pas ewoe kaya adike ibu ya. Wis Pak Aniferi jek ning omah sampai Pak Aniferi mergawe iki 1 bulan. Gak dek kaya cek gawene enek 2 wulanan gak rono. Suwi pemirsa gak rono soalnya yo piye Dik Peri iki yo sekolah ae. Sekolah terus TPA sing mbah ngono. Acara ae ning kene yo akeh buan mendarat terus dadine yo ora kober iso rono. Undune cek umat-umatan guys diomene obat yo gak mari. Pomo mari saiki lerep sesuk ngono neh.
keroki ya mari sesuk ngono neh. Ya wis kemang persiapan nggo OTW mudik ke Randu ya. Aduh, HP ini anu paling kebeken. Jadi ini didudul lang. Jadi nggawa sak tas rong tas tok pemirsa. Loro ya rong tas. Iki koyok sabun apa urung tak adai minyak. Terus nggawa apa-apa kosmetik belum ya. Karek ngadai kutok sing liyane wis di packing wis nggawane kutok pemirsa. Sesuk ki nek ning dalan ra iso nyutingno soalé mbek Dik Ferry, mbek Isma numpak motor. Nek numpak bis ngono iso nyutingno pemirsa. Kayak nek Pak Riko ya. Ya wis. Ya iya ki ada yang anu cetak umbah pemirsa. Ada tas-tas cetak umbah terus ijek enek apa kayak dalamane Dik Ferry seporo apa cetak umbahi dadi nunggu garing ya. Ngono-ngono kan wis persiapan ya ngenteni garing kita toto-totone dadi urung bar jek solone jek pemirsa dadi ora tak anukno kabeh. Mesti nek rono iki mak iki gawani apa-apa mbok kerupuk. Mbok semangka mesti digawani. Aku ki abot-abot ngono. Mogane dhewe apa. Aku nggo klambi ning kono ki ya nek klambi tapi nek matan ora cocok. Saiki wis gedhi awake dadi ning kono klambi cici wis gak sedeng pemirsa. Enak anggo daster-daster ngene iki lho. Ya wis ngono pemirsa, terima kasih ya wis selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni Isma wis selalu support kami, nggih semangat saran masukan. Wis ditonton terus, ikannya wis gak di-skip. Wis muga-muga kabeh pemirsaku diparingi sehat, seger waras, berkah barokah, lancar, sakabehane apa sing diinginkan muga-muga terkabul, terwujud pemirsa. Dungane Mbak Isma iso mok ndongakno ngono tok ya sepurane nek enek klera-klerune omongane Mbak Isma ya tutur katane sing salah, sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit dulu. Wong anu nek salah ngarit. Enak apa? Apa? Kresek. Aduh. Mancing tuh. Untuk iwak gawan. Samene dinggukno make ngono sawah ngarit pemirsa. Engko dibeteti. Jarine gawane apa? Banjir. Pek jarine. Ki mang mancing prei paling. Dibeteti engko terus dikek ning kulkas wong make ngarit yo. Ya wis ngono ae. Kok sing ora-ora edi. Hobine ki mancing. Siji mancing, siji hobine apa? Taroh. Biar aku. Ngrasakno wong iki ya. Mak iki ngarit, engko selak udan. Aduh. Oh iya iki paling sesuk nganggo sepatu, guys. Iya, terima kasih pemirsa untuk mengingatkan. Nek Mbak Rak iki aja dikek ning andeng TV, dikek ning gone kula andeng lawang. Andeng lawang ki nek jendelane pemirsa tak kek endi? Engko jendela ki nek anu tak bukai, tak tutup ngono kuwi lho. Engko ning kono nyerimpungi ora ngono, ganggu pogak ngono. Nek ning kene kan ora ganggu to, maksude. Wong iki kan yo nek tak kek njaba ki sendal-sendal soalnya sing dinggo metu-metu ngono kuwi. Iwake cek urip, guys. Ugrek-ugrek. Lho. Masak kemang wis mati ndadak cek urip. Golek iwak ya. Tak nang beteti tak kayak kulkas muslak badek. Ora patek entuk akeh biasane mbalek nek golek iwak entuke agih ngono. Ngene iki di apa pepes winuk, guys. Aku nek digoreng ora patek seneng. Ya wis. Emak nih nyanyi nek krungu. Apa nes ki bakal tak pikir paling sesuk ambek mbah tuku apa ya pemirsa. Tukokno apa kono Pak. Ape nggawa sembako ya ning kono ki wis duwe gula, wis duwe lenga entuk sembako ke pemerintah. Dapat padha entuk pemirsa nek randu ki rata ya bantuan kuwi entuk dhuwit entuk apa sembako. Kene tuh cek angel yo.
Ya wis Mbak Isma pamit ya wis sampe tak tutup. Gimana? Hedi teko. Ya wis Tata-tatane ngono ta, apa sing ditata wong kene randu ae nggawa apa pemirsa. Ora suwe Mbak Isma ning kono. Sing penting nggawa dhuwit. Wis. Nggawa apa ki apa? Abot kene kono. Aku ki aluk nggawa dhuwit engko tuku ning kono, wis ngono. Pengen apa ngono tuku ning kono. Ora sak pusing nggawa kok kene abot-abot. Aku apa nggawa son piye nggo nyanyi ning kono hiburan. Hiburane ya gur kuwi. Hiburane iki apa pemirsa? Nyanyi wong desa iki wong ngene iki. Ilangno suntuk kancane cara mono. Nek ora batur, nek gabut. Peri nek teko sekolah kesel saiki Bu, ini turu sore iki sampai bengi sampai esuk gak tangi pemirsa. Turu saiki nek awake keselen. Apa ya nek hawane ngene-ngene iki mendung-mendung ngene iki. Oke, ya wis ngono pemirsa, Mbak Isma pamit dicek tidak ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya sampe ngeblank. Omongan lu sampe pretel apik. Wong opo ki aku saiki bingung pemirsa. Cara ngono ki, apa sing diomong opo iki sampe kadang ngeblank. Kayak gak fokus. Apa ditutup-tutup ya ora sida-sida. Dadah berjumpa lagi nih nggone randu ya pemirsa bakal tak konten nek ning kono. Oke.